wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono kan nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkar kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Rukang Prakapitan Yo Bathari Sak Glaring Pasabenan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pertiwi. Niwang Sukmana Madina lho iku ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Ubathara. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujing ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rai ngaturaken masegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raosing penggalihipun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung pasegane Yai Prabu wis tak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihipun Kakang ora liwat. Budyastawanipun Kakang Tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan. Mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang prayoga mraptanipun Kakang ing Projing Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Indoraka. Nun amit pasang Kalimantapit Koko Prabu. Ingkang rainggar porujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki. Kula pun dinggo jimat paribeh ndayanana ing kasantosan. Mugi boten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga mraptanipun Kakang ana ing Datul ya Projing Ndrawati dina samengko iki. Nuwun sewu diweji. Nadyan ngabdipun Pati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para Punggawa munggahing para kadang Sentana ing Ndrawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atimu yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh diweji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upami kula kadak walepat dosa menawi badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten anampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diweji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendha minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Duk nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing atase taruna nampa sembahing Kadang Werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen to Kakang Pati Udawa ndak apa lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora malah kosok baline kanggo nomboki kelawan kabecikanmu do nalika kowe nggulawentah kelawan Baladewa sembahe Baladewa Tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan.
dene Paduka tasih emut dhateng lelampahan ingkang sampun kelambah. Kakang Pati utuh iya. Mboten langkung kasih kecakno ngejengan kula ngadiwaji sembahan kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datur ya Projing Ndorowati. Nuwun sewu Koko Prabu. Ndadosaken gagap gugup guragapan raosing manahipun ingkang raying Ndorowati. Sasamunipun Paduka tedhak wonten ing Projing Dwaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun Paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rikrenggan menika Paduka badhe kepareng rawuh wonten Projing Ndorowati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya mijiki ampian Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Kresna iku wonten timbalan ing adawu. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh. Kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun Kakang nanging tata upacara kaprajaning mengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisusungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Ngelingi nadyan siadi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projing Ndorowati pun Kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura. Nanging rasa pangrasaning pun Kakang tanceping pun Kakang lawan siadi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang. Aja bedak-bedake. Dumesira Yayi wis dadi nalindra pun Kakang wis dadi nalindra. Nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mula tata cara upacara kaprajan iki mengkono mau ora sakrepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Sabab pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang prapta ning Projing Ndorowati iki tanpa beda pun Kakang bali marang Projing Mandura. Semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang mirunggan kula warga Ndorowati bakal tedhak tetinju marang Projing Mandura ilangna jiga kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Ndorowati. Yayi Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten Projing Ndorowati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndorowati Koko Prabu Mandura. Prabu Kresna wonten timbalan ingkang dawuh kagiat penggaling pun Kakang bareng pun Kakang napak ana ing tapel wates negara ing Ndorowati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projing Ndorowati kacena lamun Yayi Prabu Kresna nedhenganake Pasewakan Agung kepasang Yogya katujuh ing Inu tumlipun Kakang daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan kelawan Yayi Prabu Kresna ing Ndorowati. Yayi apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun Kakang aturake kelawan sira Yayi Prabu Kresna. Mula aja nganti dina dungkap panampaning sira Yayi Prabu. Apa mbok keparengake rada mingset menipun Kakang sowan kula semanggaken Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Yayi Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Long-long rambyang ninggang driya Rewang Candra katawengan limut kabyataning kekunging Wang Wisesa kula namung cemadhong dawuh timbalan Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi pareng ambabarana dhateng ingkang raying Ndorowati. Yayi Prabu Kresna iki wonten timbalan ing adawuh satempunipun Kakang prapta ning Projing Ndorowati iki ora kok saka negara Mandura. Dadi pangerteni
Sepisan maneh pun Kakang matur, sak temenipun Kakang Prapta ning Praja Indrawati iki ora kok saka negara Mandura. Mboten saking negari Mandura, ora. Pun Kakang saka negara Ngastina. Nalika semana Yayi Prabu Duryudana nimbali kalawan pun Kakang supaya sowan ning Praja Ngastina. Sawise pun Kakang sowan ning Praja Ngastina, pun Kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ing sebenere tumbuk bakul sinambiwara. Pawarta binandunging Karna. Pekabaran menapa Koko Prabu? Jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Yayi Prabu Ndrawati. Ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna. Inggih babagan perkawis menapa? Apa pancen kepara nyata? Yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat. Kresna, para Kakang Wangsulana, pitakoning pun Kakang iki kanthi jujur, aja mbok luwihi, aja mbok longi. Yen pancen iya larah-larahe piye, tumulipun Kakang nyadong timbaning Yayi Prabu Kresna Indrawati. Koko Prabu, ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu, lelampahan ingkang lumados wonten negari Indrawati. Apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat. Dadi bener pawarta sing semebar mau Yayi Kresna duweni putra angkat. Kasinggihan mekaten. Lara-larahe piye? Kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrapun Kakang putra mono kanugrahane Hyang Mahanasa. Apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja. Angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane. Ih, Koko Prabu, mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dhewe punggawa babar pisan mboten. Namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ndrawati. Nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing sanggar pamelengan. Mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanodya remaja ingkang mapan wonten ing sanggar pamelengan tumunten kula dangu putranipun sinten saking pundi piyambakipun ugi boten saged matur aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun krana raos welas raos sing manehipun ingkang rayi Ndrawati tumunten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula lan sakmangke sampun mapan wonten negari Ndrawati. Wis mapan ning Praja Indrawati kasinggihan mekaten. Terus mbok paringi asma sapa bocah mau? Kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndrawati sakmangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu. Ladala Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Nun sewu. Tepunging wimba rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng ingkang rayi Ndrawati. Sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih ingkang rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon. Lah iki ngene Kresna. Kepasang yuga katujing inu. Satemenipun Kakang ki ora kok mung kepengin mundhut prisa, nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ingkang aran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang Prapta ing negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan atma jendra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri Ndrawati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndrawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah yen ngono babar pisan pun Kakang bakal matur sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati nedhi angebun-ebune sok anjejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu. Iya. Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawuhaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Pancen bener mengkono. Mesakno Yayi. Najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel. Uripe ora kedunungan bejo babar blas. Wis wala-wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri. Ora ngomongake putra satriya, putri Brahmana, putri Nalendra, nanging tansah gagar wigar tenantuk karya.
Mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara. Dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Nyai Prabu Duryudana bakal mboyong atmajamu endang loro temon ing wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina, tak dawuh pangeran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, Koko Prabu. Menawi babakan menika kula namung jumurung ndederek, namung tumrap ingkang rayi Ndarawati tiyang nambut silaning akrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodohaken dhateng lare menika. Nanging lare menika ingkang gadhahi jodho piyambak kanthi tetali raos tresna. Sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bali Wisma, tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar. Kusik tegese piye? Gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika siji seneng, loro kenceng, kaping telune wilujeng, pareng kaping papate wilujeng. Menika gegaranipun tiyang ingkang nambut saning akrami. Sik. Lek mung urut kang ora do kleru kuwi mau. Setunggal seneng, ya, angka loro kenceng, angka telu kepareng, angka papat wilujeng. Tegese piye kuwi? Seneng. Menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal. Tegesipun keplok kedah asta kalih, temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu? Tiyang bangun Bali Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa. Garwa menika kula nuwun sewu. Perong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha. Mula yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika sinebut garwa. Oh. Garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan. Inggih mekaten. Loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan. Mula abot padha dipikul, enteng padha dicangking. Kasinggihan mekaten. Wola Praguta kae jare iki garwa sing siji sikar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika Koko Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika nggih mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo, bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng. Kepareng menika tegesipun njodohaken pinanganten menika mboten kok njodohaken awakipun piyambak nanging ugi njodohaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun. Menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Mudha Werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing Sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sawiringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng. Merga ana salokaning para sepuh ingkang nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah
Suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna. Inggih. Mila sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Indang Lara Temon menika badhe kaboyong wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe andhawa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing Rayi Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ana teges kula andhawa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakinawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang atri kumulung mangrembak Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakura Kurdakura reka giri-giri Didem madaning Pasewakan negaring Ndarawati nalika semanten nata ing Ndarawati paring pangandikan tirambi ingkang rakana ing Mandura parandene pungkasaning Rembag ndadosaken tintrim madaning Pasewakan negaring Ndarawati ora numacan rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nenggih putranipun Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Petruk Kantong boleh nganti Kelurahan Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndarawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndarawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sapraptamu ning negara Ndarawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawahing Tawang Tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten dherekatanipun kula menika namung batur. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa, pangestuku tampan ana kula pundi jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yai Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Age nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi harja sapraptamu. Tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petruk Kantong Bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Mengetunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo, tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kaundadosaken siji Mas paripe. Wah, kemos kami sosolan lambene ra.
Putra kandhung Pulung Padararja sapraptamu. Pangestripun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun Padha Kandirarja sapraptamu. pinanganing kawidadan ring Sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning pasantosan. Petruk Raharja Petruk. Ndara Pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya, tak tampa. Pangestu tampanana. Nun inggih Bagong Padararja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Iya Bagong, suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing mirunggan kula tak nyelake nggih. Iya, iya. Pun panen apa? Wis Napa? telo. Wah, cocok kuwi dibakar. Kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ora rasa nesu. Kuwi ora dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh nggih sih. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petruk? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambah bila wonten repat kula nggih kula munjatung sapaduka sanata. Ora dadi ngopo-opo ana kawan. Matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking karepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan Sirapana kawan sowan ning projek Ndrawati. Ngeten sinu. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petruk? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming telu. Lho, anake bapakmu ora ming telu. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat, nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madha cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat kok, Semar ki salat. 5 wektu malah ini. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musolane ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau digoni. Iya Petruk, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus. Mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundhahe kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngeyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun diundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa ya arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biayine we bagus kok ora iso lucu, ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka, Ndara Irawan persis plek niku tenan. Ha kula ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya, mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar
tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti sapleke duwe anak senet iku kula wali bareng kali bakon kaya dianak tirikan. Sing dilelo-lelo ming sik senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo bapak net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa. Nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa, kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa, iki kok nek bapakmu nganti lara, mongko kembange wong lara ki mati. Nek nganti bapakmu mati, mongko kowe lho omah-omah. Kowe getun engko nek gregah bocah niku tangi. Si Bambang Senet mau nggih. Terus ngendika anu matur ngenten iki, nggih niku Pak. Lah bapak saya bingung. Nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung. Niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe, nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengin omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung lho. Ha wong mengkere arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone cepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku Putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kanthong Bolong. Duapure kaya ngono kok Raden Petruk Kanthong Bolong ora. Ha saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lah nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa. Napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu sinten? Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangseng karo Semar. Ora Petruk, ora. Iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dawuh karo Endang Lara Temon, bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, boten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha Sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara Temon. Mila kula ngebon-bon enjangan Jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan ta ke. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Upami Sinuwun menika nggadahi ruba, upami Sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi Sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula.
Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng kok. Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men to. Iya, Pek, nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge kowe sowan iki mau, Koko Prabu Mandura ya ora awuh. Nggih, kula ngertos Sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga Sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara Temon bakal diboyong pidhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petra. Endang Lara Temon didhawuhi kalih Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya, Petra. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara Temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara Temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus Sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara Temon. Heeh, wigatine dawuhe Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara Temon. Sebabe sing rawuh Sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara Temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake Mas. Pranata cara. Lah ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara Temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten Sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndhe anak lanang utawa wedok, anake esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning ngonse nek uripe kepenak, uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Lara Temon niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Pikirane do cethek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda.
Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho. Kula tak takon. Tur iya piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon pekok kentir. Sampeyan tahu karo anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan. Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Nek nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye nek labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adik kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngaten dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukurane mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip alang padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mor misah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar iki. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah kenapa ora sampe melu-melu tanggunge, rasa cewek kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dhawuhe kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep mregon-mregoni. Nek sampeyan tresna kali Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani ra ketang minta batin, Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Panus maning jajalan sukretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tambet-embet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, ming atase Bagong wong kere loro saudon telu sarupane kok
Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa, Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya tohi pati kok, Tru. Ora usah semenang nek dunak-unekke ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unek-unekke sik. Ngopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong. wonten dawuh. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kaya. Tinggal tenan kowe. Tinggalan. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana aja mulih sik kono. Cuma jonggo kendaraan dhewe mulih sik kono. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo ta? Nek ana piyayine ngono kan nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gadiwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina. Pancen tak sengaja kowe arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngenekke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temon diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonca-gonca saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sampean arep jajal karo Bagong. Oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bapawa. Lho Lesmana. Kendir ora? Lho. Arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamune anak ratu anak anggere kendir ya kendir ngono beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampean geger. Terus sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cepat. Mulane kok iso tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengi sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temon. Mula sampeyan dadi pepananging Baladewa. Ora rantas malang-malang bakal tak putung. Oke. Monggo dadi pepanangku kowe. Kowe saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Sret kon ngrabekke wong Karang Pradisan. Bambang Sret ki wong desa. Adimu Bambang Sret anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo cengele. Mangjat kurdo sruma bangga. Edian dadak suluk bareng. Men serem kok. Oh, lho ora cocok. Wis ben. Mas,
Nek sampean ngunek-unekke Bagong, aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengelmu kuwi. Bapake wong tuwa lho. Kowe ora sapenake ngunek-unekke bapak. Aku anggere bapak dunek-unekke iki rasaku ora trima tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengele? Mbok kowe iki sadar, Bol. Lho. Bol sapa jenengmu? Bol arep dudang sapa nek ora Bol? Jijiki. Kok Prabu sampun mangke malah mindak mboten kajen. Menawa ora lega rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning merga kowe dititipe nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen ndut Jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sering kowe nae ra jamak-jamak. Bagong edan nang. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Ah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas, derajat pangkat ki ora tekan modar, bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki nang ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni kowe. Ayo Gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene, rasaku kan gunung tanpa gunung. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Wah, iku walek. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Arep ngapa kowe? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yang perlu bandanan tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan ngendang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitamak kene berkareng pati-pati. Cahedan ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku men gondelan cagake. Ngene iki kae. Tanganku ngrangkul cagak tek siut langsung balik. Lho lah ngopo kok balik meneh? Weh, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Laksana, lila ing brana, ikhlas ing picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Nek sangoni nek. Lho.
Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ora ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ora ana sing nggo tuku apa ta apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petruk lho, ora. Ku ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petruk mudar mbok men. Petruk perang nanti megah-megah ora tak goleke wis kok. Ben ora tak tukoke. Anggere wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, Men. Nika sapa nika kok limbo kok matane abinge ora jaman-jaman. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk wong edan metu njaba Mbak. Nun iki Nun metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba, ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah iki. Katon Suntruk Pasuryaning Siadi bakal darepi atur apa? Ko Prabu, piye? Mlayu parengaken rilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong. Mesakaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Iki dudu perkarane Siadi. Lho iki. Kowe ora perlu bantu marang siji lan sijine. Menapa inggih boten badhe katriwandan Punakawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Lho iki. Wis tak percaya. Petruk Bagong ora bakal cilaka, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestakaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa teng negara Ndarawati aja nganti ning kasempyok ing aradan. Tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diwoji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasi. Lho iki ngestakaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arsa pinanggya kelawan majaning ingsun ya kuwi ndang lara temon. Nun. Budhana kang padha sembah ingsun kundur ngedaton kawula nun ngestakaken dawuh Paramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa. Lho Diwoji. Paramadal Pasilan tambah pangestu. Kakang Pati Udawa iya.